Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, terutama dumateng segenap rencang-rencang jamaah pengaosan kitab hikam ingkang sangat kaula hormati. Alhamdulillah kula kali panjenengan teng Allah tasih dipun paringi panjang umur ngantos sak menika. Mandar muga karen-karen umur kula saha panjenengan sedaya dadosa umur ingkang betul-betul membawa manfaat serta barokah fidini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kala wingi kula kali panjenengan tutut dateng nomor 74 tengah. Sakniki nomor 74 bagian bawah, gini 4 garis dari bawah. Monggo kita lanjutaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wal faqatu utawi bangete fakir lahu kadwe abad adzatiyatu kang bangsa zat iku la tarfa'uha ora bisa ngilangi ha ing faqah al awaridu apa pira-pira barang kang anyar teka. Wa hadza utawi iki qauluhu wal faqatu adzatiyatu la tarfa'uha al awaridu muta'alliqun iku kang gumantungan miqaulihi kelawan dawuhe Kiai Musannif nyatane dawuh faqatuka laka dzatiyatun. Napa karepe ai ittirarun lazimun liwujudika wa in kunta ghaniyan biwujudin ni'mataini almadhkurataini fa inna dzalika amrun aradiyun wal umuru dzatiyatu la tuziluha al umurul aradiyah. Ittirarun utawi kepeksa lazimun kang netepi apa ittirar liwujudika kangge wujude sira wa ing kuntas nejan ana sapa sira iku ghaniyan wong kang sugih miwujudin nikmataini kelawan wujude nikmat loro al madhkurataini kang den tutur karone. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono kaunuka ghaniyan utawa nggih kaunuka ghaniyan iku amrun perkara aradhiyun kang bangsa anyar teka wal umuru utahe pira-pira perkara adzatiyatu kang bangsa zat iku la tuzilu ora bisa ngilangaken ha ing umur al umuru apa pira-pira perkara al aradhiyatu kang bangsa anyar teka. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kaula hormati, ugi kaula mulyakaken. Teng mriki sampun dipun sebutaken al-faqatu dzatiyah. Kebutuhan ingkang bangsa zat niku la tarfa'uha al-awaridu. Mboten saged diilangkan oleh sesuatu yang baru datang kepada kita. Dadi kebutuhane menungso nang Gusti Allah niku dzatiyah, asline mpunan. Kok cara motor niku bodi aslinya itu nggak akan boleh, nggak akan bisa dihilangkan oleh barang yang baru datang. Artinya satu mobil dengan satu merek itu keasliannya bodinya ya seperti itu. Pamane mobil nopo tahun 80. Terus dengan mobil yang merek lain, ini bodinya nggak bisa ganti. Mungkin yang bisa ganti dan menyamai hanya catnya saja. Nek perkara kebutuhane menungso nang Gusti Allah niku dzatiyah. Karena kebutuhannya dzatiyah, ada apa saja sesuatu yang baru yang datang pada tubuh manusia itu tidak akan bisa menghilangkan keasliannya. Tidak bisa menghilangkan sifat kebutuhannya manusia itu. Artinya menungso niku tetep butuh nang Gusti Allah. Dadi koyok-koyok wa hadza muta'alliqun biqaulihi faqatuka laka dzatiyatun. Dawuhe Ki Musannif sing dawuh faqatuka dzatiyatu la tarfa'u al awaridu niku berhubungan dengan dawuh faqatuka laka dzatiyatun. Napa maksude ngeten?
Ittiraruka lazimun liwujudika. Kebutuhan kita yang ditimbulkan oleh wujudnya kita. Kula mbek sampean wujud wonten dik donya niki dengan adanya kula kali panjenengan niki hidup, kita membutuhkan banyak sesuatu. Ini contohnya, kula kali panjenengan butuh duit. Kok mati ya lah ndak butuh duit. Kula kali panjenengan urip, ini kan otomatis butuh makan. Nah, kebutuhan kita ketika kita hidup yang harus memang kita miliki. Walaupun kula kali panjenengan niku pun sugih, krana panjenengan Gusti Allah dibantu dengan beberapa kenikmatan. Yang nikmat niku wau wonten kalih, ada nikmatul ijad, ada nikmatul imdad. Niki datangnya sesuatu yang merupakan kekayaan. Itu adalah amrun arodiyun, perkara anyar, barang nempel mboten asli. Wal umuru dzatiyatu la tuziluha al umurul arodiyah. Sedangkan beberapa perkara yang bangsa zat itu tidak bisa dihilangkan oleh beberapa perkara yang baru datang. Napa mawon pun, lek sing asli nggak bisa hilang. Lek wonten mobil, satu mobil mereknya A, bodinya begini, diganti dengan mobil bodi lain, cece bener. Nun sewu gampangane Jeep. Jeep niku bodine ono irunge, ndek mburine tepes. Ini kalau sudah diganti dengan bodi lain, ndek ngarep ono mburine, ono irunge, ndek mburi ono buntute, niku jenenge sedan. Kalau kita mau merubah bodi nggak bisa. Mungkin yang berubah hanya catnya saja. Pun kepanjangane dawuh fama mongko utawi barang yahsulu, hasola yahsulu, kang hasil apa mah lil abdi kaduwene kaula minasihati bayane saking kesehatan, wal ghinalan kesugihan, wal kudrati lan kekuasaan, hatta tasira hingga dadi al asya'u apa pira-pira perkara ka'annaha dadi iku koyok sak temene asya tau ayatihi iku kang nuruti ing perintahe abet, kang nuruti ing kekuasaane abet. La yuzilu iku ora bisa ngilangaken apa ma alfa kota ing sangete butuh adzatiyati kang bangsa zat. Dadi menungso niku sekalipun dia sudah memperoleh bantuan saking ngarsane Gusti Allah sehat, waras, kok cara digawe andal-andalan gelut, sapa wae mesti kalah. Sapa wae mesti kalah musuh dhek ini. Sekalipun dia punya kesehatan yang seperti ini, orang kaya, duwike wis berlimpah ruah, ingin ini bisa tercapai, ingin itu bisa tercapai, semua keinginannya bisa tercapai. Wonten sing kekuasaan, pangkat, kadung nyekel tongkat, Indonesia apa jare niku presiden lah cara kasare. Manusia itu punya uang, memiliki kesehatan, memiliki kekayaan, memiliki pangkat, itu semuanya perkara yang baru datang. Kok cara mobil niku hanya catnya saja, sewaktu-waktu cat ini bisa diganti. Enggak sampean delok nek pundi wonten tiyang pangkat yang menetap wonten dik donya. Mboten wonten. Paling suwe 32 tahun niku mari ngono 5 tahun, 2 tahun setengah, 2 tahun, 5 tahun pun. Kenapa kok enggak bisa lama? Karena ini tidak orsinil, tidak asli. Nek asline menungso niku tetap membutuhkan bantuan saking Gusti Allah. Enggak bisa mereka itu akan lepas dari yang namanya bantuan Gusti Allah. Mesti tasik butuh. Jadi lek wis rumosone kaya awak-awak niki sehat, sugih, kudroh, hatta tasirul asya'u ka'ana atau ayatihi. Kaya wong niku lek tepak sugih, tepak pangkat, tepak kuat, kepingin napa mawon mesti keturutan. Padahal kekayaan itu adalah merupakan al-umurul arodiyah, perkara yang baru datang. Dan perkara yang baru datang ini enggak bisa dihilangkan, enggak bisa mengusir perkara yang asli. Napa kok ngoten nggih li annahu krana sak temene kelakuan iku ya juzu wenang fi haqqihi ing dalam hak Allah taala alim maulur sapa Allah ayuzila apa yen to ngilangaken sapa Allah zalika ing mengkono-mengkono khas mayasulu wa yubaddiluhu lan ganteni sapa Allahu ing ma bididihi kelawan perlawanane ma
al muqtadhi kang natrapi apa didihi lil iftikari maring butuh wal itirori lan sanget butuh. Napa sakniki niku senajan wong niku ketok pangkat niku kok sik diarani tetep butuh nang Gusti Allah. Nggih, sebab asline sing ngekekno pangkat iku Gusti Allah. Dadi sak waktu-waktu pangkate nang Gusti Allah dijupuk, maka kembali lagi dia sebagai rakyat jelata. Ndak apa-apane wisan. Kalau kemarin kita naik mobil, turun dari mobil lawangnya dibukakan, karena jabatannya sudah hilang, maaf, sorry. Tolong mobilnya dibuka sendiri. Sing kalau wingi nggak ada pangkat, numpak motor ndak kate nyopir, karena pangkatnya sudah hilang, maka sopirnya juga akan berhenti. Tuh, lek duit kan ngoli, lek duit kan ngingu sopir lah. Makanya karena kita masih punya uang. Andai kata panjenengan wis mboten duwe-duwe, tidak ada ceritanya orang panjenengan kengken nyopir ndak gelem ndak kadek diburui. Mesti ndak kira gelem. Lho ketika sampean duit wis ndak duwe, pangkat ndak ano, kesehatan sudah hilang, tinggal sakit yang ada. Kula jamin pasti panjenengan akan kembali pada sifat orsinilnya. Kembali datang sifat asli ini ku menungso, dan ini setiap saat mungkin akan terjadi kepada diri kita. Kampangan ini ku sing sugih ojo enak-enakan mergo sugih. Sing pangkat ojo enak-enakan mergo pangkat. Ingat ketika dia nanti pangkatnya akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang dikehendaki oleh Allah. Ingat ketika nanti kekayaannya juga diambil oleh Allah dengan cara yang dikehendaki oleh Allah. Maka panjenengan kekayaan hilang, pangkat hilang, panjenengan menjadi rakyat yang semestinya aja. Jadi kula kali panjenengan enggak ada pangkat nopo mawon nuwun sewu. Jangan sampai pangkat ini dijadikan andalan yang paling utama. Jangan pangkat ini dijadikan andalan yang paling ada di atas, mengalahkan segala-galanya, ojo sampai. Karena pangkat, dunia, kesehatan niku mboten asli. Asli niku lho kali panjenengan kaya biyen sik kait lahir nih. Ndak ada napa-napa jenengan. Andai kata orang tua kita enggak welas sama kula panjenengan, diuncalno dipangan kucing mati wisan. Kula kali panjenengan aslinya mulai urip butuh bantuan nih wong tua, butuh dimban, butuh didusi, butuh dipakai, butuh diingoni, butuh didulang, butuh disusoni, dan semuanya kita membutuhkan itu. Itu sifat manusia yang asli. Mila ojo sombong-sombong. Krana sakniki dadi mantune wong pangkat, dadi mantune kiai, dadi mantune nika, dadi wong ngeten, ilingo panjenengan niku enggak ada apa-apanya. Semua manusia itu enggak ada apa-apanya. Pangkate menungso, orang biasa, orang sugih, orang loro, wong sehat, wong pangkat, kiai, ustad, arek biasa, wong tani, kuwabeh niku di hadapan Allah semuanya sama. Tidak ada yang dibedakan. Kabeh padha waktu lahir mudobyur ndak nggawa apa-apa. Waktu lahir tidak membawa apa-apa, tidak berpakaian apa-apa. Krana pun mboten berpakaian apa-apa, ya berarti enggak duwe napa-napa. Lek wis sugih itu pun pemberian, bukan aslinya. Dadi asline menungso ya kaya arek bayi ngoten. Semuanya membutuhkan pertolongan, semuanya membutuhkan bantuan. Kebutuhan kita ini yang asli. Adapun sesuatu yang baru datang, niku mboten asli. Bisa-bisa kekayaan kita oleh Allah diganti dengan lelawanannya. Bisa-bisa pangkat kita nang Allah diganti dengan perlawanannya. Bisa-bisa kesehatan kita diganti dengan yang namanya sakit. Lek wis diganti, ketok punan butune maning. Biyen sik sugih ndak pati nyopo, seto ndak duwe male gati. Soale lek ndak gati utang ndak dikei. Lek sugih guneme wong niku siji, aku sugih ndak kira boto nang kon. Kuat-kuatan wis. Oh ndak nyopo nang aku ndak nyopo. Jarine Gusti Allah, iya pancen sik sugih, entenono kon mari ngono. Lek nang Gusti Allah dibales dikei ndak duwe mbek, merangkang, ndak diopo sampean. Bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, mila saking menika intinya kula kali panjenengan niku dalam posisi dan kondisi apapun, kula panjenengan harus menyadari bahwa kita ini sebetulnya selalu membutuhkan Allah Subhanahu wa taala. Mila saking menika Kiai Musonep nerusaken dawuhe. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumi fid dharaini amin. Khairu awqatika, utawi sak bagus-baguse pira-pira waktune sira. Ayyuhal muridu,
Wong kang ngarepaken bagus maring Allah, asadiku kang jujur. Waktun iku waktu tasyhadu kang ningali sira fiin dalam waktu wujuda faqatika ing wujude fakire sira bi ayyuzwa kelawan yen to den samaraken angka saking sira ad-dunya apa donya wa syahawatu lan biro-biro syahwati donya wa turatulan den balekaken sira fiha ing dalam wujudul ing dalam waktu la wujudi zillatika maring anane fakire sira aizil tegese fakire sira. Kula mik panjenengan mestine takon waktu yang paling berharga bagi diri kita, waktu sing paling akeh ganjarane, waktu sing paling akeh faedahe niku mulai kula kali panjenengan lahir sampai sakniki itu sebetulnya waktu yang mana? Waktu sing paling apik niku sakjane waktu sing pundi? Apa waktu sampean niku balak-balik sedekah? Apa waktu sampean niku balak-balik bantu wong? Apa waktu sampean niku balak-balik nulung wong mergo duwe jabatan? Apa waktu sampean niku dadi wong sing payu, ngalor muruk, ngidul muruk? Napa sakjane waktu sing paling apik? Jawabane Ki Musonep, waktu sing paling apik adalah waktun tashhadu fihi syahida yashhadu. Syahida yashhadu niki fi'il madine syahida, fi'il mudhari yashhadu. Fi'il mudhari niku le'ain utawa lam fi'ile niku rupa harf halak, maka pada waktu fi'il mudhari'nya itu harus dibaca fathah menurut kiasnya. Jadi syahida yashhadu, hak niki termasuk harf halak. Waktu kita yang paling baik adalah waktu di mana pada waktu itu kita menyadari bahwa kita ini butuh datang Allah Subhanahu wa taala. Artinya ya napa butuh nang Gusti Allah niku bi an yuzwa angkat dunia wa syahawatuha. Artinya waktu kita melihat sangatnya kefakiran kita terhadap rahmat Allah itu bisa kita artikan seperti halnya saat kita memandang dunia itu terlempit. Napa terlempit niku bahasa ini? Terhalang lah nggih, terhalang. Terhalang dari pandangan kita. Dunya niku ndak ana pandangane monggo kula panjenengan. Duduk krono sampean sedekah itu adalah merupakan waktu sampean paling baik mboten? Masih ya sampean sedekah, sedekahe diitung. Didudunno nang wong. Lek sampean niku sedekah sakmene miliar. Sampean ngerasa bahwa sedekah itu dari sampean. Niki adalah waktu kurang baik bagi kita. Kita sedekah nek 10.000. Tapi kita memandang bahwasanya 10.000 ini sebetulnya bukan keluar dari saya, tetapi keluar saking ngarsane Gusti Allah. Wah, ini waktu sing paling apik kangge kula panjenengan sedaya. Artine panjenengan iso ngetokno sedekah iki krana sampean dikeki rezeki nang Gusti Allah. Duduk krana sampean sedekah iku mang sing sampean oleh ganjaran. Krana sampean nuruti perintah Gusti Allah. Nomor kali krana kula ambek sampean niki pada saat itu mengira harta yang kita sedekahkan itu murni saking ngarsane Gusti Allah. Dudu sedekah sing utama, Pak. Masih sampean sedekah oleh dianggap teko sampean dhewe. Iku aku ben tak kei aku iku 10 juta. Lek ndak tak bantu aku 10 juta ndak kira mlaku iku penggaweane. Karena tak bantu akhirnya mlaku penggaweane. Jadi koyok-koyok teko sampean dhewe. Ini adalah sangat tidak baik bagi kita. Wa turaddu fihi ila wujudi zillatika. Dan waktu yang paling baik juga yang kedua adalah waktu di mana kita dikembalikan pada posisi asor, posisi ino kula sampean. Ketika sampean merasa wis ndak ono apa-apane niku wong sing paling apik dan itu waktu yang paling besar pahalanya. Allah, iya pancen awake iki ndak duwe. Salah wis ndak duwe kate ndak iso mlaku pisan. Gusti, kula teng donya niki mboten gadah sinten-sinten ya Allah, namung gadah panjenengan. Kula sepuraken dosa kula. Amal kula panjenengan trami Gusti. Kula mboten kepingin elek nang sinten-sinten, kula mek kepingin dados tiyang sing kratu teng panjenengan. Iku waktu sing paling apik. Ojo bangga krana sampean tepak jaya, tepak naik daun, duwike tepak akeh, panjenengan rumangsa jaya. Ketika sampean merasa jaya, itu adalah waktu nih sampean sing paling elek.
Napa kok ngoten? Krana pada saat itu sampean ngerasa dadi wong mulya. Ngerasa dadi wong mulya niku monggone Allah ndak oleh. Tepak laris-larise undangan. Ngerasa dadi kiai dhewenan ojo. Iku paling elek niku. Ngerasa wong paling laris dhewe, dadi wong sing ngerasa paling karomah dhewe, paling cerdas dhewe, paling ndak oleh niku. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, sepindah malih. Pandangan onten dik donya yang kita terima, yang kita lihat, yang kita rasakan, sama sekali enggak ada pengaruhnya datang Gusti Allah niku. Ojo ngira krana awak niki akeh koline akhire diarani wong mulya. Ojo ngira krana awak iki balak-balik sedekah nang wong miskin dadi wong sing ahli swarga, durung mesti. Ya Allah Gusti, masih wong sedekah sampeyan niku miliatan. Ojo dianggep, duh Gusti, kula mek saged maringaken niku tok. Kula sedekah nang masjid saged mek nyumbang 10 juta Gusti. Sedekah kula niki mboten ten bandingane lek dibanding karo sedekahe padha zamane sahabat niku. Sahabat niku lek sedekah donyane dikekno kabeh, nyawanipun dipersediakan untuk kejayaan agama Islam. Larangan pundi sakniki nyawa? Ambek dagangan sampean utawa sampean sedekah nek 10 juta. Niki maaf bukan berarti saya mengajari kaum muslimin wal muslimat untuk berjihad seperti orang-orang yang suka melakukan bom bunuh diri, tidak. Hanya perbandingan kita. Kita hanya bersedekah 10 juta, itu wis ngrasa dukur. Karena sampean ndak ndelok pada zaman sahabat, mereka itu bersedekah dengan mengorbankan nyawa. Artine sakpira pun gedene sedekah yang kita laksanakan, sebesar apapun ibadah yang pernah kita lakukan, ojo dilihat iku ganjarane gede. Napa krana ngoten? Kok mboten oleh mandang iku ganjarane gede? Nggih. Krana kula ambek panjenengan iki senaosa pun sedekah gede, niku sedekah niku saking Gusti Allah. Kula ambek panjenengan maringi napa-napa nang menungso, iku teko Gusti Allah. Nek Gusti Allah ndak ngekeki, ndak iso. Nek Gusti Allah mboten maringi, mboten saged. Lah, ini tandanya kula ambek sampean masya sedekah iku anggapane sampean iku sik butuh nang peparingi Gusti Allah supaya sampean iso sedekah. Waktu sing kaya ngeten niki Pak, waktu sing paling apik. Waktu kaya ngeten niki waktu sing paling sae. Tutuk waktu sampean nglakoni sembahyang khusyuk, ndak tolat-tole, atine ndak eling nang sapa-sapa, duduk niku. Masih sampean sedekah sembayangi kelawan khusyuk, sampean ngerasa bahwasanya salate sampean itu adalah salate wong sing paling apik sak donya kala kabeh. Niku lak sombong jenenge. Tapi bukan berarti kok to. Lek ngono ya ndak sembayang ae wong aku ndak iso nglakoni sembayang kelawan khusyuk lan ndak kepengin dialembong. Ya mboten. Sembayang masak biasa. Tapi ketika kita merasa sembayang, teng ati kula panjenengan iki ngerasa bahwa sembayang ini semata-mata karena merupakan bantuan saking ngarsane Gusti Allah. Kok andai kata ndak ada bantuan saking Gusti Allah sampean ndak iso sembayang. Kok andai kata nggak ada bantuan saking Gusti Allah, kita nggak bisa melaksanakan ibadah, sedekah, salat dan lain sebagainya, mboten saged. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, dadi niku nomor setunggal, nomor kali sampean dibalekno nang keadaan sing paling nggak enak. Ai fakri kategesi fakir sira. Sampean tepak oleh cobake niku berarti waktu tepak apik kangge sampean. Ai wa inna makanat angin pastine ono apa hadhihi ikilah waktu ono iku khairul awqati, sak bagus-baguse pira-pira waktu. Sakjane niki sing enak sanes wa ingkanat niki, tapi wa ingkana bab waktu niku termasuk mudzakkar, tapi sing apik wa ingkana hadza khairul awqati ngoten. Kok umpama ditamel wa ingkanat angin pastine ono apa hadhi ikilah jenise waktu ono iku khairul awqati, sak bagus-baguse pira-pira waktu liwujudi hudurika krana anane hadire sira fiya ing dalam awqat ma rabbika sartane pangeran sira. Wang kita inadrikalan pegote peningal sira anil wasaiti saking pira-pira lantaran wal asbabilan pira-pira sebab al mujibati kang nekaken libuk di kamaring atoe sira anhu saking Allah. Bi khilafil waqti kelawan bedane waktu alladzi kang tasyhadu ningali sira fi dalam waktu wujudahina ka ing anane suki sira wa izzikalan anane mulyani sira fa inna dzalika mongko sak temene waktu ku syarru auqatika luweh eleke pira-pira waktune sira. Dadi waktu sing paling apik adalah waktu di mana kita menyaksikan
bahwa diri kita ini masih sangat membutuhkan pertolongan Allah. Satu. Yang kedua adalah waktu di mana kita dikembalikan oleh Allah pada posisi yang sangat asor, yang sangat rendah sekali. Posisi yang sangat rendah sekali ya nopo? Nggih posisine ati. Kok umpama dicontohna nang zahir ngeten. Asale dadi wong sugih. Male suwene-suwene kok bangkrut. Lho ketika bangkrut niku ngrasa ngeten, masyaallah. Tiba ngene dadi rasane wong melarat iku kudu Gusti. Supuntene kula sing kathah Gusti kok dungaren kula niki ngeten. Dadi kula niki sik sangat butuh datang bantuan panjenengan ya Allah. Ternyata kula niki mboten wonten napa-napa nih Gusti. Balike ati nang ngeten niki adalah waktu yang paling baik. Ngerasa awak ndak ana regane. Ngerasa awak dadi wong sing paling hina. Ngerasa awak dadi wong sing paling ndak ana regane. Mergane kula eling critane Romo Kiai Hasani, Kiai Sidogiri sing ndak tahu surbanan. Ndak tahu pidato ngalor ngidul, ya ndak tahu muruk kitab, tapi justru Kiai Hasani niki adalah kiai yang sangat disegani. Bukan hanya oleh Kiai Pasuruan, tapi Kiai insyaallah se-Indonesia. Nopo kok saged ngoten? Ya karena Kiai Hasan itu sering menggunakan waktunya dengan sebaik-baiknya. Sering nangis kepingin ndang mati. Nek kenek loro alhamdulillah. Ndek omahe niku selalu disediani pendoso kepingin ndang mati. Soalnya ndelok donya wis koyo ngeten kabeh kualik kabeh. Ngerasa awak niki selalu akeh dosane tok nang Gusti Allah. Ngerasa awak niki selalu salah terus nang Gusti Allah. Niku Kiai Hasan, tapi kula sampean yo masih ngerasa salah lek kelakuane tambah elek. Oh, apa kae ini? Ngerasa salah kelakuane diapikno. Ngerasa elek kelakuane dibagusno. Ngerasa awak niki adoh saking rahmati Gusti Allah, malah nyedek nang Gusti Allah. Niku sing apik. Ndak boleh wong sing sugih niku terus berarti waktune elek terus mboten. Juga tidak bisa memastikan bahwasanya orang yang tidak punya waktunya baik terus nggih mboten. Ndelok atine dewe-dewe. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, namung nika ingkang saged dalem aturake salah lupute mulai saking awal ngantos akhir kula nyuwun agung pun pangapunten. Mandar muga dados ilmu sing manfaat fitini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Sakmenten hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.